kula pireng riwayat Mbah Hasyim nalika ndamel NU basa kula mawon niku dirawuhi Kanjeng Nabi ngantos kaping 6. Ora ming mboten mung sepindah, mboten ping kalih, mboten ping 3, ping 6. Saking nopo? Saking ridone Kanjeng Nabi wonten e NU teng negari niki sing dijagake iso jagak agama iso ndandani negara. Allahumma amin.